Oke, lo apa sih? Ngono nih, pakai kaki iki. Iya. Halo, Pak. Ada Pak? Anu po banyak bala, ndak ro main game iki. Jangkrik. Ini kon. Halo. Bagaimana? Kenapa jadi? Apa lagi? Aku bisa no, Dek. Gimana gange omamu iki? Oh, ten omamu. Dasi ngendi? Iku nek teko anu letter S iku lho. Letter S sing ngendi masih? Kulone omamu paling, pokok letter S. Lho. Omamu sing ndi sih? Lah, nyetano wis. Pokoke omahku ngadep ngidul, cet oren. Ana gentenge. Loh, kate gendangan bodong ah. Yo wis, terono aku. Wong mau ngadep ngidul cetoren yo. Ya wis, tanteni. Hei. Merupakan tempat bermain yang asik. Oh senangnya, aku senang sekali. Kalau begini aku jadi sibuk berusaha. Ki omah yo. Udah cetoren nih loro. Situ ono bungung nih. Iki oren. Tekele padha oren. Sing ndi yo? Nah. Takon sapa iku? Iku di gerdu koyo ono wong. Apa sih? Ini ngoro. Cak, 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 celuk ra. Oh, gue teh takon. Omahe Dapai iku ngadep nandi. Oh, niki aku duduk dapai. Omahe Dapai ndi? Kon menenteng ae duduk dapa. Aku duduk dapa. Sopo sing takon jenenge sampean? Cak, Kon krungu apa ndak sih? aku iki takon omahe Dapai iki ndek ndi? Ngadep Bener. nandi? Menenteng ae kon iki. Krungu apa ndak kon sih? Sampean sing krungu apa ndak? Kon budek kon ah. Oh, wong aku duduk dapa dia aran dapa. Kenapa banyak rame-rame? Loh, sampeyan tadi. Kenapa? Kok ana ngono? Kenapa nih? Ayo, aku takon omamu. Apaan di mana takon jenenge wong iki sih? Loh, kowe ndak ro iki ya? Ndak apa ta? Om budek iki. Jangkrik wong budek.